Atiku kayung yang pindah yang rayu. Dua coronit baterai AA Anting dan Agnes. Nah ini dia yang kita tunggu-tunggu. Matur nuwun niki mau persembahan dari Mbak Anting dan Agnes untuk SMK Negeri 4 Yogyakarta. Wah iki sing dinteni sapa? Ya bintang tamu. Nah dhewe iki carane gawean wong lanang dilakoni karo wong wedok. Dadi dalang kuwi biasane lanang dilakoni karo wedok dadi wong putri tapi nglakoni gaweane wong lanang. Nah sing iki apa? Wong lanang nglakoni gaweane wong putri ngono. Kok iso lah ya? Kuwi ngono-ngono kuwi ayu apa ya ngono? Nek didemok nggon